wis dadi ateping ati kapan mung tansah tak eteni aku wis kebacut tresno mung sliramu sing katon ana mata yen menging ra bisa turu bayanganmu sing bodho pikiranku kok kaya ngene rasane mung tansah kangen pengen para dheweke apa bisa aku nyanding sliramu tuh wong ayu sing dadi papujanku kulu nganggo esem manis kang tak tunggu kangen iki bisa mari yen sliramu gelem teko nambani tak suwun rina lan wengi dadi tampa kangene ati iki wis dadi ateping ati nganti kapan mung tansah tak eteni tambahin lagi miku mas di monitor aku wis kebacut tresno mung sliramu sing katon ana mata yen wengi ra bisa turu bayanganmu sing bodho pikiranku kok kaya ngene rasane mung tansah kangen pengen weruh dheweke apa bisa aku nyanding sliramu dong wong ayu sing dadi papujanku tulung ana rasa kangen atiku nganggo esem manis kang tak tunggu kangen iki bisa mari yen sliramu gelem takon nambani tak suwun rina lan beki dadi tampa kang
ande ati iki Sesaat lagi akan bersama-sama kita saksikan pagelaran seni Kudu Kepang Jawi Asli Rio Manggolo Putra. Panggilan kepada seluruh bopo untuk diminta naik ke atas pentas. Sekali lagi panggilan kepada bopo-bopo dari Rio Manggolo Putra, dimohon untuk naik ke pentas. Amit amit kali Mas Abid nuwun sewu pangapunten sampurasun kula nuwun derek langkung dulur jumeneng wonten ing papan pagelaran agung lan menika candraning risang bapa anggedruk bumi kaping 3 pratandha apawita pangestunipun sang Ibu Pertiwi awamita marang kanugrahanipun Gusti kang murbeng jagat pamrih kalih sing para putra Waraga Rio Manggolo Putra. Os
memuji pangeran Pengumuman untuk yang sebelah kiri panggung khususnya yang ada di bambu buat atraksi nanti, kalau bisa talinya jangan dimaini ya, khususnya buat anak-anak kecil. Kalau bisa talinya jangan digoyang-goyang atau dimainkan. Iringane ponakong saronde kabeh umat padha keplok surah jas puji dadi pengalamono baca Gusti ganti surah gemira awit nyoto tanah saparing nugroho. Sono puji marang pangeran Marang pangeran kang lumantar kita sami kalisa ing sambiko tinepeno saking pilangi kesenian ingkang sampun naluri rakitane gede-gede jawi Rio Manggala putra ingkang paringan asma mugi kalis saking sambikala memuji pangeran aku kang retoni alam jagat sameka jasana repreping kandhing idong iringane bonakong sarondemo kabeh umat padha keplok surah jas puji dadi pengalamono baca Gusti kanthi surah gembira awit nyoto tanah saparing nugroho. Rio Manggala putra Rio Manggala putra kalis lir ing sambikala
marang kersane Gusti Entang ingkang makarya jagat. Hamamenta mrikali sing para jalma agung para kadang putra ingkang sampun hangara sukusana kang prajuritan. Nyuwun dening pangestu, nyuwun dening pangestu, nyuwun dening pangestu. Mugi tansah pinaringan jaya jaya Trambaka jaya jaya Wijayati jaya kang lakebur dening Sumberasta kang tekaning Darmastuti. Oi Sikra cuwangake menika para pepunden saking warga agung Riya Manggala Putra. Tumuju ing wonten papan pagelaran agung nderekaken cipta marang kersaning Gusti ingkang ratoni jagat. Anggayaken katentreman, anggayaken keselamatan, kewajiban anggenipun risang bapa nderekaken para kadang putra Riya Manggala Putra. Ingkang sumundul ing kahyangan Salendra Pahwana ngasta sumundul pecut Kyai Samandiman Sabujang Jambe Badene. Sampun paripurna anggenipun risang bapa suku wonten ing ngarsa panjenengan sami. Nggih sakmenika risang bapa kang sami sambi pinuju wontenipun papan pagelaran agung kang Cancut Taliwondo ngasta mecut minangka risang bapa kang sambi kemombat kemebet sak bujang aren gedene bebasan dipun sebelahake bumi sigar merambut gunung cukrum segara bakal asap. Apa maneh dipun saben dening para kadang menungso bakal ajur mumur kang bisa anebus kawah Candra lagi muka Riya Manggala Putra. Halo hos larap sirap sitem permanen boten kata lumpen sak poine kalau bising kegadan sat kang sambi rubaya iku zat katam solo mampah kadening risang popo minangka ngasta pecut Kyai Samandiman minangka pendalipun risang popo bledek mangsa ketika bebasan sumunduling sakjroning antariksa sumunduling saking kahyangan Suralaya ingkang gawe kageteng para jalma agung para aksara aksari para widodari bebasan sambi geger sambiring kara-kara gone telatah nggih sak menika ateges risang bapak anggondang pri gentayangan tetekan genruwo ilo panas pati hanggawe bregening swasana waraga Riya Manggala Putra. Hos
Sora Sudira Jaya kang lakebur sumbrasta pangandening pangastuti ingkang setya budaya ingkang setya budaya nandur angkara gumetar sapa wong sing sabar lan narima sapa wong sing sabar lan narima sapa wong kang nandur becik besok bakal tak unduh kamulya ing kabecikan becik ketitik Allah bakal ketara sapa wong sing tinemu ya iku wong kang bakal katakan sapa kang tumindak Allah wahyuning bakal sirna kelakon sirna balamu kena siku kandaning Gusti ya kang gawe pemesaning kodrat goblok tenajaning pecut pirangka medalipun risang bapa katut kemabet yang mentelung kadya truwa srengkala kang sambi-sambi jemangkah ngrungkepi Bathara Waraka ayo Manggala putra pamedarane wasitane ngati jumatalan niru sak pujangga dahan muda ing sejatining rasa kang satuhu ubayaning dinirisang menika basa kang kalakatur katur kang katula tinating trinura mring padhang ing jagat bumi praseting mrih rahayu kang samya minangkih sasemilir urip ing punika yen ditanjung meneng ana uripe padha manungsa kang aku panguwasaning dewa ubayanet sampurnaning diri ana ing kahuripan alam jagat saweka waraka Rio Manggala putra As Wadala Rio Manggala putra niki sampun manjenipun kita sawarga badhe ngaturaken sesaji mugi-mugi pinaringan jaya-jaya trembaka kalis lir ing sambi kala malam ini Rio Manggala putra bekerja sama dengan soundman kita dari Barata Audio Sound System dan para youtuber kita yang telah hadir matur sembah nuwun khususipun Bekes Channel matur sembah nuwun rawuhipun dan untuk seluruh para penonton ngaturaken matur sembah nuwun mugi tansah pinaringan rahayu kalis lir ing sambi kala